Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malu. Nelongso rasa rasane pangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Tukang maha setenane aku ngerti hatimu yen wis pastine aku tujuanmu pancen rasa karo rasa kudu menerima wilana aku nyanding piyo-piyo. Sowe sewindu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnamu ning gending katresnanku patembane saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris lakoni kanthi ikhlas hati. Uyungku ngelayung ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eloku terus milih ana pipi apa tresno iku pancen aku duweni. Wis liyan aku kemas, wis cukup leleno lelakon tresno iki bakal dadi cita tresno harana. Aduh sorry ki watuk ya Allah. Kerasa wis sewindu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tresnaku ing gending katresnanku patembane saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni
bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumete selopku teras milih ana pipi apa tresno iki pancen aku tunduweni Wis liyan aku kelas wis cukup lelena lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno warangono matur nuwun